Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allah ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Kepada beliau dipersilakan sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man dahum isanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus sholata wa atawuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para ulama wonten Sumilir, Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga. Ngarsanipun para sesepuh kasepuhan haji sepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur keluarga besar Mas Wirmanto, Ibu Emi serta adik kita De Robbi Asraf Mukhtarullah. Muga-muga dados lareng ingkang soleh, lareng ingkang alim, lareng ingkang beto manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati Bapak Dr. Andes Tukiman selaku Bapak Kepala Desa wonten Sumilir dan seluruh perangkatipun, Pak RW RT ingkang tansah kula hormati menggah sedaya peraturanipun lan sedaya para jamaah, para rawuh monggo ing atase jam-jam loro nganti sore kuwe wektu sing anget, waktu sing anget delalah udan ora kinamine pun Jawa. Jawa niku jaa rahmatullah. Ja niku tekaning apa jaa apa sing teko rahmatullah rahmate Gusti. Sebabe kula mangkat dugi mriki kanan kiri lagi pada macul nang sawah, lagi pada nebar wini, lagi pada ngelaktor, berarti butuh banyu udan. Langgi niki rahmate Gusti Allah. Allahumma. Justru nek jenengan ngerti udane akeh malah syukur alhamdulillah. Mergane apa? Tanda-tanda kiamat esiado kue adalah salah sewijine adalah esi diwai udan. Tapi nek udane kok nganti disuda setahun lawas seling lawas, tahun-tahun langka udan, ngati-hati. Tapi kok nek ana udan, alhamdulillah kiamate esi jare sapa? Esi adong nggih.
kiamat esi ado, nek udan esi akeh nang kemangkon, udan esi bola balik nang sumilir, kita tetap alhamdulillah. Kenapa? Barokah udan esi rada akeh nang alam dunya, niku diparingi napa? Mandan suwe leki kiamat. Tapi kiamat kubro. Sing kiamat sughra napa niku salah siji kiamat sughra kiamat cilik sing mesti kula jenengan nglakoni adalah mati kula jenengan al maut kamislin narojil sing jenenge mati kayadene wit kelapa. Maksudnya primen masulin sing tiba sakan dhuwur ora kudu kelapa sing tua. Manggare ambrol pirang-pirang. Beluluke tiba akeh, cengkire tiba ana, tegane tiba ya ana, senajan ora pati ya akeh. Jebule sing kelapa kiring kelapa tua ora tiba-tiba ya ana, sebabnya kecepit belukang. Niku sing arane mati kaya niku. Nggih. Tapi insyaallah barokah rasa syukur masyarakat Sumilir derek hormat. Monggo niki daripada eman-eman lerawu siji diniati ijabatu dakwah nekani undangan keluarga besar Bapak Hermanto. Nomor loro diniati ora ketang sepira hak diniati tolabul ilmi. Nomor telu diniati mahabbah karo Kanjeng Nabi kon mujek-mujekna seneng sholawatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya amin ya robbal ya robbal. Nggih, Allahumma shalli ala Muhammad. Sampun Mas. Mpun mboten usah. Mangke dibungkus mawon. Nggih. Nggih. Karena Kanjeng Nabi dawuh, man ahabba syai'an kasura dzikruh. Sapa wong sing seneng karo sesuatu kudu sing mesti ngatah-ngatahaken elinge. Biasane nek wong seneng karo barang apa nang dipapan diomong-omongna. Ibune seneng karo manuk misalnya, seneng apa? Biasanya ibu tak ora patia. Bapak seneng karo manuk, dilalangi nguprekutut, prekutute apik, prekutute putih, mripate apik, cucuke apik, suarane nggewor apik. Kowe nang dipapan diomong-omongna. Ora ketang nanggon tahlilan ya kandhane prekutut. Orang kata nanggon yasinan kandane perkutut mergane apa wong nek seneng karo barang sesuatu kowe kathah elinge karo sing disenengi tur ngomong semana uga ibu seneng karo Kanjeng Nabi ya kudu nang dipapan akeh elinge tur seneng kudu seneng nyebut asmane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak buka kali sholawat kula pundhut saking kitab Duratul Fawaid karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen Demak nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi li alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Monggo Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allah ala Muhammad ya Rabbi shalli
alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam katur renjeng Nabi sarata keluarga sahabat Nabi Allah ala Muhammad ya Rabbi Allahumma salli ala Muhammad ya ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia Allah li ala Muhammad ya Rabbi salli Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wajib percaya pangeran siji mijit ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo sarana Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, suatu ketika iblis sinten? Nah, uli ngomong iblis karo nyawang nyong maning iblis. Suatu ketika iblis niku diutus diundang nang Gusti Allah. Uli ngundang kaya gie. Iblis. Iblis diundang teng Allah. Iblis, labbaik ya Allah dalem. Kowe mudun maring alam dunya temonono kawulaku aran Muhammad. Kersane ya Allah, kowe mengajukan maring Muhammad. Muhammad kon aweh pertanyaan marang kowe
Tapi mengko kowe wajib jujur. Apapun pertanyaan dari Muhammad kekasihku, kowe wajib jujur. Wajib waleh. Nggih, nggih ya Allah, nggih. Mudhun iblis nemoni Kanjeng Nabi. Tapi iblis nemoni Nabi rupane ora rupa iblis, rupane menungsa. Ning senajan rupa menungsa, napa? Ora kena goro. Ibu, wong nyatane akeh bulak nang sumilir. Mbok njenengan jam-jam 3 esuk kepethuk wong nang bulak. Ibune kuwatir ki wong apa? Kudu kena dititeni. Titenine apa Mas Sulin? Angger wong asli wong udu malaikat, udu setan. Malaikat bisa membar rupa, setan bisa membar rupa. Ngaten. Cuma setan pinter kaya ngapa? Iblis pinter-pinter kaya ngapa? Menda. Mulane siki akeh menda ning langka wedhus. Nggih napa nggih? Akeh menda ning langka wedhus sebabe wong zaman siki sok pada menda. Kuwe titikane menda dadi wong. Tapi setan iblis pinter kaya ngapa? Allah ora marengna iblis setan membaru pada di Kanjeng Nabi. Nek dadi ulin esi bisa. Mulane iki ulin temenan apa udu sok ora ngerti. Aja-aja napa menda-mendane set. Ciri-cirine anak menungsa iya apa ora, setan apa udu, apa sing setan rupane menungsa, anak ciri-cirine apa Mas? Ari menungsa asli ciri-cirine ono apa Mas? Roti tisu nggih matur nuwun Mas. Ari menungsa asli ciri-cirine adalah ngisor irung anadalan umbel. Niki cara bahasa lain niku alife menungsa. Kejabane wong sing kena penyakit atau asli kang pabrike. Contone suwingen. Ngomong huwingen an menene ora nana ya. Ngomong huwingen. Kue. Tapi menungsa sing asli memang dari sananya kudu anak dalan umbelan niki. Niku asline menungsa. Kue membaru pada dadi menungsa. Takon matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan kaget, sapa gie? Kanjeng Nabi matur, man anta. Kowe sapa? Iblis memang ono ora kena goro. Ana ya Rasul, ya. Nyong Kanjeng Nabi, iya, naam. Sapa? Ana iblis, kula niki iblis. Loh. Ana perlu apa iblis? Kok sampean sowan aku? Iblis kan ora kena goro. Jeng Nabi, kula niki diutus teng Allah supaya nemoni jenengan. Karepe Allah dawuh, jenengan kon takon apapun marang aku ora kena goro, wajib waleh. Dadi monggo Kanjeng Nabi nek jenengan duwe pertanyaan matur teng kula mangke kula jawabe. Tur kula niki 100% ora kena nutupi. Karena kula diweling wajib jujur. Niki Bu, lagi setan, ratune setan arane iblis bekon wajib jujur, lah nek menungsa senengane goro. Sok kadangkala nyala-nyalana setan. Ke gara-gara setan. Ke gara-gara iblis. Nyong dadi ngelomboni. Pertanyaannya adalah setan bahkan ratune setan arane iblis kue bae diperintah ora kena goro. Lho kon jenengan ngelomboni sing disalahna setan. Niki. Setan ge ora goro. Ngapunten, setan niku ora goro. Ana wong dibalang karo santet, karo apa. Ketika ditakoni kowe kiriman kang sapa, ketika ngomong si A ki jelas jujur. Mulane kula matur, setan diperintah, sadar diperintah, tapi jujur. Kowe diperintah sapa setan? Waleh.
ngapunten iki wale mulane angger ana wong senengane ngelombok ingatase nyalana setan lagi setan bekon jujur dan iki Bu Masya Allah ya wes setan iblis nyong arep takon nggih monggo Kanjeng Nabi gara-gara sampean besok umatku akeh sing mlebu neraka lan nang neraka dadi kancane sampean nggih leres saiki nyong takon iblis ana pira gam ada berapa ana pira mungsuhmu mungsuh niki mungsuhe setan ana pira mungsuhmu saka umatku dadi umatku kiye nang kemangkon sisan nang sumilir sisan ana pira mungsuhmu angger mungsuhe setan berarti dadi umate kancane Kanjeng Nabi nggih napa nggih ternyata iblis le ngendika ora loro ora telu ora papat oh nggih Kanjeng Nabi kula matur nek jenengan takon ana pira mungsuhku nek mungsuhe setan berarti dadi kekasih Gusti Allah kue ana 15 ana pira Bu 15 iki kan akeh 15 dadi umpamane kula aturaken 5 dingin mongko sing 10 tak titip napak tukiman kepriwe langsung mawon iki oh langsung Pak ucapku karena akeh dadi ucapku 5 bae engko sing 5 sing 10 tak titip napak lurah mboten nggih mboten langsung mawon nggih nggih tapi kula matur sing utama 5 rene iki kula aturaken dene akeh temen iblis kathah ana 15 golongan mungsuhmu nggih berarti kancane Kanjeng Nabi ana 15 akeh alhamdulillah nek pancen akeh berarti lawange dadi mungsuhe setan pirang golongane akeh ya alhamdulillah kejabane dadi kancane setan niki kan mungsuhe setan ana 15 sing nomor 1 sapa iblis matur anta sapa gue sampean mungsuh bebuyutanku nomor sing pertama ge utama niku sampean lho kok aku nyen gara-gara jenengan nang kemangkon dadi pada ngaji gara-gara jenengan nang kemangkon dadi pada puasa gara-gara jenengan nang kemangkon dadi pada silaturahmi gara-gara jenengan sunah-sunai sampean nang kemangkon dadi pada memberikan makanan sedekah gara-gara jenengan mulane mungsuh bebuyutan kula nomor 1 adalah sampean oh ya Jeng Nabi ora getun ora malah seneng ya alhamdulillah dadi mungsuhmu alhamdulillah nah sing 14 mengko ke umate Kanjeng Nabi sapa bae 14 kue sing nomor loro siji Kanjeng Nabi sing nomor loro imamun adil ya kue pemimpin nang kemangkon pemimpin nang Purbalingga baik tingkatan RT RW bau carik lurah sekcam camat nganti bupati sing kepripun sing dadi mungsuhe setan para pemimpin sing adil imamun adil terutama hakimun adil sama saja siapa gue hakim sing adil pemimpin sing adil sing ora bedak nah lagi anu mbiyen ora nyoblos nyong ora tek bagini BLT lagi nggih lambien kaya anu sengit karo nyong ora tak bagini niku salah nek kaya niku modele siap-siap dadi kancane setan niki apapun rupane kawula atawa masyarakat dikukuh di raup biyen ora nyoblos nyong ora apa-apa
Tapi nyong siki dadi lurah ora kena bedakna. Seneng elah, ora nyoblos elah, sengit elah karo aku. Wong sampean ya rakyatku, ya wajib tak makmurkan. Niku insyaallah niki Pak Lurah Pak Tukiman dadi imamun adil, dadi mungsuhe setan, dudu kancane set. Allahumma. Kuwi nomor loro. Sing nomor telu. Nah, sing nomor pira? Sing nomor telu ghaniyun mutawaddi. Sapa kowe setan iblis? Sing nomor telu kiye wong sugih tapi rendah hati. Wong sugih tapi andap asor. Wong sugih tapi ngelembah manah. Wong sugih tapi karo sapa-sapa kepen nakan. Orang rekna, orang dumehna, liyane melarat kabeh nyong dewek sing paling sugih artine sumugih. Wong luhur tapi kumolu niki. Dadi nomor telu sing dadi mungsuhe setan. Nek mungsuh setan alhamdulillah. Wong nyatane asyaiton innahu lakum aduwwum mubin. Menungsa niku mungsus nyata bangeting nyata. Setan nggih. Ya, mulane kon pada dadi mungsuhe setan. Niki nomor telu nang sumilir. Wong suki nang sumilir tapi nglembah mana. Lho kenapa? Ya setan goda. Ya kowe dadi wong suki. Biasane nek wong suki setitik ya, wong suki sending terus karo sapa-sapa lekna. Nggih napa nggih? Naudzubillahi min. Ayolah dadi mungsuhe setan, monggo nang sumilir dadi wong duwe, sugih lemah, sugih sawah, sugih sapi, sugih bebek, sugih meri, monggo. Tapi sing lembah manah rendah hati. Ora kudu kaya kae, apa yang kita punya muga-muga diridani karo Gusti. Allahumma. Nggih, wong rendah teh kan ora mawi bayar nggih Bu nggih. Wong lembah mana orang dadak modale nata ati ben atine sing ngandhap asor. Niki mboten ngaji tapi ayo ngaji bareng. Sing nomor telu ghaniyun mutawaddi, wong sugih tapi tawadu, wong duwe derajat pangkat tapi andhap asor. Sing nomor papat niki. Sing nomor papat sapa? Iblis. Nomor papat Kanjeng Nabi tajirun sodik. Siapa gue? Para pengusaha, para pedagang, bakul-bakul sing pada jujur. Niki mungsuhe setan. Ojo boleh bakul sing jujur, pengusaha sing jujur, dan iklannya kayak ngapa, isinya kayak ngapa. Kan kadang-kadang kayak niku nang Shopee biasane uli iklan apik banget, tekannya apa? Kelambine ketone apik, begitu dikirim tekannya kayak ngapa? Nang kene kudune ukurane M, tekannya XXXXL. Ngono kelambi apa nggo kemul, gede banget. Kan kayak niku. Niki ngapunten. Dadi nek ditakoni Pak, niki regane pira? Misale sekilone regane nggih 60.000, ya mbok apa sing didol? Regane 60.000. Umpamane 40 oleh apa ora? Lho mikir ditawar 40 be ora utak weken, padahal nurung ditawar. Nah niki. Mulane tajirun shadiq, para pedagang sing jujur niku mungsuhe. Lah nek dadi mungsuh setan insyaallah disenengi karo Kanjeng Nabi. Karena nang pasar-pasar jual beli niku ya ana sing goda iblis. Iblis sing goda jenenge iblis. Iblis setan jin jenenge pirang-pirang. Angger sing nang pasar niku ana iblis sing standby jenenge Zalanbur. Niki dadi ngerti jeneng-jenenge iblis. Aja karepe jenenge artis sing diapalna. Jenenge iblis ana jenenge ana KTP-ne barang. Iblis ana jenenge sing goda bebojoan, ibu-ibu terutama karo bocah cilik, kue jenenge Ummu Sibyan. Kue jine rupane wadon. Senenge skincarean.
Kue marekna wong wadon pada wani karo wong lanang. Ya. Tumesen ayu setitik. Nyepelekna karo bojo lanang. Dume sugih setitik wani gentak wong lanang. Kuwi digoda karo jin arane Ummu Sibyan. Bobojoan semana uga. Sing wadon kaya ngapa, sing lanang kaya ngapa kon pada kebo sapien. Sing lanang kaya kebo, sing wadon kaya maksudnya pikirane sing lanang ana sing wadon ngene kuwi kaya niku digawe pisah mongko nek kaya niku wis laka tresnane laka perhatiane ngaten kang mongko elek-eleke suami dalam rumah tangga nek wis ora duwe cemburu marang sing wadon. Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata ad-dayus, ora mlebu swarga wong lanang sing kepripun Mbah? Sing wong lanang ana loro niki dayus niku ana loro. Siji suami sing ora cemburu maring bojo wadon apabila bojo wadon melanggar syariat. Nomor loro seorang bapak sing ora cemburu maring anak gadisnya apabila anak perawane ngelanggar syariat. Niki misalnya bojo wadon keluyuran wengi-wengi rambutnya dirembyak ketok sepundak dicat abang ijo ya kayak pitik 5.000-an kayak nang pasar. Sing lanang meneng bae ora gelem ngandani malah sing lanang diomong Kang bojone sampean kepriwe lah nang apa wengi-wengi keluyuran ora dikandani nglanggar syariat ora dikandani ora diomongi semen kan dadi bojo ana apa-apa ya bojo lanang sing tanggung jawab malah sing lanang ngomong alamen esuk tak tuker tambah nggih nganti-ati lho niku digoda karo sapa karo Ummu Sibyan angger sing nang pasar ana iblis jin arane Zalanbur. Apa gue marakna pedagangnya ya pada ora jujur pembeline semana uga untet-untetan kuntet-kuntetan colong-colongan sing bakule karepe timbangane diowahi sing tuku semana uga anunjot papat ngapune loro niku nang pasar anak iblis sing setembe ngaten bocah nom-noman ya ana arane jin akwar. Jin akwar niki karepe ngejak mabok-mabokan dume esi enom jiwa mudanya menyalah abangku dan sebagainya karepe kaya niku foya-foya seneng-seneng ngaten terus bapak-bapak digoda maning karo sapa karo jin sing tugase gawe wong emosian jenenge jin tibir kowe mare wong dadi emosi nek kadung emosi fal ghadabu yuzidul akla sing arane marah-marah montong-montong kesuh kemarekna ilang akale nggih napa nggih gara-gara emosi ora kerasa anake digebuki nganti apa emosi sih ya ora sadar niki dihasut karo set. Nomor 4 tajirun sodik wong pedagang jual beli baik itu pembeli sekalian terutama niki pedagang pengusaha uli ngiklan kaya ngapa barang dadi kaya ngapa niki ngapunten tapi wong sing dadi pedagang sing jujur niku dadi mungsuhe setan Allahumma. Nah niki dadi monggo ibu-ibu sing pedagang ora ketang online ya sing jujur ya pedagang-pedagang apalah bakul apa ya sing jujur. Ibu misalnya dadi bu guru tapi kepengine anak mbiana dol-dol kerudung monggo tapi sing jujur niku bisa dadi dalane swarga Allahumma. Mulane ngapunten swarga ora kaya tok. Ibu dadi guru mulang karo murid-murid ikhlas ganjaran. Nyambi dadi pedagang kok dadi wong sing jujur le dagang niku ditresnani karo Gusti Allah. Polah obah sapolahe. Ngaten nggih? Nah niki. Niku nomor pira? 4. Sing nomor 5. Wong sing dadi mungsuhe setan alimun musallin yatakhassau. Kula ulangi alimun
musallin yatakhassau. Apa gue? Wong sing ngalim akeh ngilmune, guru, kiai, ngaten? Entah itu guru, kiai, ustad, pendeta, terserah cara mien. Tapi dalam hal ini alim, wong sing ahli agama, para kiai, para santri, yatakhassau sing khusuk. Ewo dene ibune mboten berarti nomor 2, musallin, wong-wong sing pada salat, yatakhassau le salat khusuk. Tapi loro-lorone ora kena dipisah. Wong sing ngalim karo wong sing salat ya kudu dadi siji. Kenapa? Ibune salat lah tanpa ilmu ya ora dadi. Ibune salat tapi tanpa ilmu nganggo karepe dhewek. Akhire ibune duwe pamangge kaya kiye. Lah nyong lah ora bisa bahasa Arab, nyong tak salat lah karo bahasa Purbalinggaan. Nyata oleh takbir bahasa Purbalingga. Allah gede banget. Ora bisa. Jadi salat pun wajib diilmuni. Ngaten nggih, mulane alimun musallin yatakhassau. Wong sing alim, wong sing nglakoni salat yatakhassau kanthi khusuk. Bu, kepengin bejan apa mboten? Nggih. Buka Quran juz 18 Al-Mu'minun, buka. Sing pada duwe HP silakan dibuka. Ibune lah ora kok berisine TikTok tok. Berarti kula mawon sing maca nggih. Nggih, monggo diperhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasi'un. Quran dawuh wong sing bejake wong sing kepriwe? Apa sing lemu? Angger ibune beja gara-gara lemu berarti nyong ora beja. Semana uga angger sing beja kowe sing gering berarti ibu-ibu sing lemu-lemu ya ora patia beja. Jebule ukurane dudu kaya gue. Utuh sing sugih, utuh sing ora sugih dudu. Tapi wong sing beja sing kepripun terose Quran khasiun, wong sing nglakoni salat kanthi khusuk. Kanthi apa? Pertanyaannya adalah seprana-seprene ibune salat 5 waktu pledang-pleding jengkang-jengking jarene kon khusuk fokus kira-kira bu sesolat bae awal tekan rampung jan sing temenan khusuk tahu apa ora. Allahu Akbar. Dene ngudan ya dia salah karep kondangan malah udan. Allahu Akbar, ki pemeane urung dintasi ya. Allahu Akbar, ki nampak BLT ora ngesuk ya. Allahu Akbar, ki raskine mudhun ora yang ngesuk ya. Pikirane warna-warna. Mulane Islam mengajarkan wong nek kepengin bejak syarate salate khusuk. Wong nek salate dhewekan angel kon khusuk. Mulane le salat supayane berjamaah. Sebab wong nek salate berjamaah khusuk ora khusuk, imame fasih ora fasih, tapi melu tur nglakoni jamaah niku ditulis salate khusuk. Lah nek salate khusuk Quran dawuh dadi wong sing becek. Mulane ibu-ibu nang sumilir ngati-ati, jenengan sing dadi tanggane masjid, tanggane musala. Kanjeng Nabi nate dawuh la salata li jaril masjidi illa fi masjidi. Ora sempurna salate terutama bapak-bapak mas-mas rajulun wong lanang sing dadi tanggane masjid tanggane musala. Tapi le salat jamaah maktubah 5 waktu ora gelem nang masjid nang musala. Karepe salate de sah apa ora? Sah. Urusan sah urusane Allah. Mungkin sah tumrape menungsa, tapi ora sempurna. Ora sempurna. Mergane apa? Masjid ana musolane ana leres
Wong lanang terutama niki, wong lanang. Iki aturane wong lanang, rajulun. Ibu melu monggo, tapi niki utamane wong lanang. Wong nek nglakoni mungkin bener tapi ora sempurna si contohnya apa? Contohnya kayak gini. Ibu sakan dalem arep mangkat ngaji, arep ketemu nyong. Dandan ayu wong arep ketemu nyong. Dandan ayu kang omah. Tapi wong gena kemrungsung, sele kepengin jagong, sele kepengin mangkat, sele kepengin ora kanthi kaya niku. Akhirnya le dandan awur-awuran. Cepet yuk, ya cepet ya cepet ya. Akhirnya lipstik munggah batuk. Bulu meripat, mudun lambe, salah masang. Kenapa kemrungsung? Mungkin ayu tapi ora mungkin wajahnya sempurna, ayu cantik, bisa nganggo bulu mata, ora terima bulu mata, nganggone alise digawe kayak kelabang dawa banget set. Urung ora terima kaya niku lambene menter-menter abang urung ora terima nom sing nom men mripate rada biru-biru nganggone softland ono softland nang mripat softtek nang mripat softland ayo biru mripate pipine abang-abang blush on esido ayo wis metu dandan ayu Bu dandan ayu. Tapi ora sempurna, jebul apa? Kelalen ora katokan, kelalen ora katokan. Itulah mulane salat mungkin sah iya, tapi ora sempurna wong lanang sing salat kang mangka dadi tanggane masjid tanggane musala ora gelem salat berja. Allahumma muga-muga bar niki dadi mempeng salat berja. Allahumma semampu kita sak derajat sak pangkat. Nomor pira Bu? 5 mau 5 siji Kanjeng Nabi. Nomor loro hakim pemimpin sing adil. Nomor 3 wong sugih sing nomor 4 pedagang sing jujur. Katen niki maksudnya kersane kon milih ki nyong dadi apa? Oh nyong dadi pedagang. Ya, nyong dalan dadi mungsu setan. Ya, nyong tak dadi pedagang sing jujur. Kok ibune nyong lah dadi RT. Ya, nyong pemimpin kudu dadi pemimpin sing adil. Ibune kok dadi guru. Ya, alimun yatakhassau. Nyong dadi guru sing khusuk didik anak salat sing khusuk. Allahumma niki. Sing nomor 6 mutawarriun anil haram. Kula ulangi, mutawarriun anil haram. Mutawarriun niku saking kalimat warok niku nopo? Ngati-ati. Berarti mutawarriun anil haram ya kuwi wong sing padha ngati-ati urusane karo barang haram. Niki ki duwe sapa duke wong liya halal apa ora nek tek pangan ki patrok-patroke sapa halal apa ora nek patroke tek pindah ning nganggo karepe dhewe ki lombok-lomboke sapa halal apa ora nek tek bruwun tek pritili nggo nyambel dhewek kiye anggur-anggure sapa halal apa ora nek tek pelok. Maksudnya kaya niku mutawariun anil haram ya kuwi masyarakat kemangkon sing temenan jaga ngati-ati ke halal apa ora nek tek pangan ki anu duwe ke sapa ki anu gandule sapa tek colong kebriwe dan sebagainya. Kula cerita nggih niki barokah jaga halal haram dadi wong mulia. Gemien ana hakim plus wong ngalim niku naminipun Nuh bin Maryam. Sinten Bu? Ditulis Mbak. Nah iki ngaji kaya niku Nuh bin Maryam. Kuwe wong sugih ngalim wis pokoke sempurna setengah saking sempurna langkah sing duwe kejabane rokok sing sempurna kuwe rokok. Mulane ibu-ibu kepengin bojo karo sing sempurna jangan bojo karo Pokoke kula matur setengah saking sempurna. Lho sebab Nuh bin Maryam
niku wonge ngalim, ngaten. Dadi hakim berarti derajat pangkate dhuwur, sugih sisan, pinter sisan. Kurang apa? Duwe anak siji, wadon ayu. Ayu. Apa? Ayu. Dheweke wong sugih, naminipun Nuh bin Maryam. Wong sugih, hakim, mulia, beja. Duwe anak siji, wadon. Kepengin duwe mantu, mantune mantu lanang. Dilalah waktu semono nyong urung lahir. Anger nyong letore melu daftar ya. Niku mantu lanang kepengin. Tapi kabeh wong padang lamar, wong sapa wong ora kepengin. Kabeh wong padang lamar, tapi urung lah. Anak urung tekarang nang bojo. Kenapa? Anak wadon urusane bapak inyong. Nih niki. Suatu ketika anak bujang. Bujange ireng niki bangsa India. Bangsa Hindia. Kue teka njaluk gawean. Pak, nyong wis nganang ngene, kepengin oli gawean urung nemu. Oh iya Mas, sapa jenengmu? Kula jenenge Mubarok. Sapa? Mubarok. Jenenge Mubarok. Oh Mubarok nggih. Karepe apa Mas? Kula niki wong ora duwe tapi kepengin oli rezeki sing halal. Oh iya. Lah, kepinteranmu apa? Nggih mboten gadah. Dadi tukang nggih mboten saged nukang wong umur kula sinom. Kepinterane urung ana pengalamane babar belas. Oh, umurmu pira? Kula umure 14 kawan welas. Kepengin gawean nggih. Kira-kira nek dadi petani kurma bisa nggih menawi dados petani ngurmati tanaman nggih kula dereng saged. Nek dadi petani anggur nggih sami, kula nek dados tani wong tani kan ana ngilmune ora asal tandur, ora asal panen, nggih kula dereng mampu. Ning kula kepengin angsal rezeki halal kersane nggih sangu ngaji. Oh, ya. Tapi kula mboten purun mung diwai-diwai mboten purun, kula mending diparingi gawean. Oh kaya niku nggih ya. Mas ngana, kon maring kebon anggur, mengko tegawek nang gubuk cilik kowe dadi tukang jaga kebon. Nyapu-nyapu lah tole bisa. Oh nggih. Kon jaga kebon anggur. Anggure hektaran ora terima 4 meter 5 meter, Bu. Hektaran belara-belara mambak-mambak niku. Niku naminipun Mubarok. Kon jaga kebon anggur. Ya Allah. Suatu ketika Nuh bin Maryam niku nembe tindakan numpak jaran. Kesel kepengin ngunjuk sing seger. Mampir maring kebon anggur. Mubarok. Nggih, Ndoro. Nyong ngelak. Kowe wis jaga nang kene wis setahun luwih. Nggih. Ngana, nyong jotna anggur sing manis rasane, sing legi rasane, tur sing seger. Ki panas-panas kula kepengin sing seger-seger. Nyong pengen seger-seger. Ngana jotna Mubarok. Padahal kerja setahun luwih, mestine wis apal. Oh nggih, siap Ndoro, mangkat. Perintahe bendarane langsung dilakoni. Nggih. Mubarok ki orang ngerti anggur sing legi apa sing abang. Lah iya. Anggur sing legi apa sing ireng. Apa sing kuning ya orang ngerti. Ya umpamane. Apa sing ijo, apa sing setengah sangking ijo, apa sing urung abang, apa sing abang, apa sing ireng. Urung ngerti. Wong batin-batine lah kayane wong ijo-ijo ya kayane seger. Dipundhut sing ijo sing cilik-cilik jare ben kemenak lek ngeplok. Monggo Ndoro niki anggure niki alit-alit ijo seger. Mangga. Dicicipi wong nyatane anggur mentah. Kepriwe Mubarok dening kecut temen. Ganti. Oh nggih, oh niku mboten manis. Ora, ganti.
padosaken ge angger sing ijo ora patia enak ke kayane sing ora gede ning ora cilik tengah-tengah dipundhut anak abang-abang ke kayane mateng niki ndoro ijo ning rada abang dicicipi sekejut maning jane kepriwe kowe Mubarok wis setahun nang kene ora tayang milih anggur sing legi kepriwe sing ijo sing setengah ijo jane dipilihaken ping 3 salah kabeh akhirnya barang ping 3 Pak Nuh niki Pak Nuh matur jane kowe kepriwe Mubarok wis nang kene seprana semprene kerja dadi tukang jaga kebon anggur ora tayang milih anggur sing lagi kaya ngapa ora apal sing anggur lagi kaya ngapa Mubarok duwe jawaban ngapunten Ndoro ngapunten kepriwe lha kowe wis tau mangan anggur apa ora langgi dereng lho iki setahun nang kene nyicipi gare nyicipi kudu ngerti rasane Mubarok jawabane ngapunten Ndoro kula teng mriki sejeke supaya ken kerja teng mriki pegaweane kula nggih ken jaga kebon anggur dudu kon nyicipi anggur nggih dadi kula mboten ngertos anggur sing legi kaya ngapa anggur sing kecut kaya ngapa wong kan kaya niku agad pertama kan kula kon diparingi gawean kon jaga kebon anggur ora kon nyicipi anggur umpamane kula mangke mundut anggur ya kula wajib nembung karena kula walaupun jaga kebon lah itu bukan urusan saya metik anu kepriwe rasane kaya ngapa dadi seperana setahun kula kerja nang kene kula niki ya kur sejege mung resik-resik rikat-rikat nyicipi babar blas niki Bu kira-kira ana apa ora wong kaya kuwi jaman siki Kang tolong jeruk kenyong dijaga ke kebone jaga kebon jeruk jarane ben aman sekang maling jebule sing maling dheweke jare dikratake kabeh niki ngapunten mulane mutawariun anil haram niki Mubarok Mubarok iya aku terharu karo jawabanmu wis aku wis mantep kowe dadi mantuku lho niki liyane pada kepengin dadi mantune Nuh bin Maryam tapi gara-gara sifat gawan sifat orang digawe-gawe sifat gawan si Mubarok dadi wong sing jujur wong sing temenanan karo penggawean ora seneng karo barang haram ngati-ati karo barang haram mutawariun anil haram dadi mantune Nuh bin Maryam dibojokna karo anak wadone niki Bu nggih mulane kula ya dongak name dadi wong sing jujur men cepet-cepet duwe mertua ya muga-muga ayo niku kula belajar iya pancen luar biasa rezeki lah kasih ngerti niku jebule kaya niku mutawariun anil haram wong sing temenanan ngati-hati karo barang haram sing dudu duweke sing dudu anggone sing dudu banda kula jenengan niki akhirnya let pirang tahun bebojoan Mubarok karo bojo mau diwarisi pirang-pirang banda nyah tinggo wong anyatane anak wadon anak tunggal ke banda nggo kowe kebon anggur nggo kowe kebon kurma nggo kowe baroke perkara jaga perkara barang haram kok kaya ngono rezekine Allah diglontoraken maring Mubarok akhirnya Mubarok let pirang tahun bebojoan diparingi momongan kakung diparingi asma Abdullah bin Mubarok terkenale Ibnul Mubarok jadi ulama ageng ulama besar barokah wong tuane jaga perkara halal haram niki Bu jadi ora kudu dadi pemimpin ora kudu dadi pedagang nek pengen dadi mungsuhe setan wong dadi wong biasa saja tapi ngreksa karo halal haram mutawariun anil haram sing nomor 7 nah nomor pinten nomor 7 adalah mukminun yudawimu ala toharoh
Sing nomor 7 wong sing dadi mungsuhe setan ya kuwi masyarakat sumilir sing ora tau pedhot perkara wudu. Kan orang dadak modal, ora kudu dadi nyalon bupati nembe dadi mungsu setan, ora kudu nyalon lurah nembe dadi mungsu setan sing adil-adil mau. Tapi dadi wong biasa kulan jenengan niki sing ora dadak mbayar modale gelem. Gelem apa? Saben batal wudu maning. Saben ngentut wudu maning. Mulane ibu-ibu anggerana kiai liwat, ibu-ibu sing kudu mahram ya jasal jual jawil. Wong nyong mangkat wis wudu. Kok jual jawil. Alasane gemes. Ya gemes, tapi kan malaikate ora leren dongakna gunda. Wong nek duwe wudu niku didongakna karo malaika. Mulane ibu nek pengen salaman karo kiai aja ibune, jenengan nggawa anak cilik ben bocahe putra-putrine jenengan sing kon salaman karo kiai. Wong kiyaine ya kudune seneng salaman karo bocah cilik-cilik. Kenapa? Loh, sapa wonge salaman karo bocah cilik-cilik ketularan dadi bocah cilik dalam hal apa? Dalam hal ora duwe dosa. Bocah cilik kan ora duwe dosa. Lah kaya kulan jenengan, wah, dosane enggane jagung petang ora ana petang jam, jagung 40 menit ngrasani wong 3 kecamatan. Nggih, dadi monggo nek wonten kiai rawuh mending jenengan beto putra putri sing alit-alit ben lare-lare sing kon salaman, kon salim. Niku lebih barokah daripada ibune ngrangsek nyucuk. Apa-apaan. Ngeten nggih. Kula nggih seneng salaman karo lare-lare alit, seneng. Mending kula salaman karo lare-lare cilik-cilik niku salaman karo ibu. Mas ngoten niku. Ya, kula seneng nek wonten lare-lare alit sing sami salim, seneng. Dudu perkara apa-apa nih, kula seneng karo bocah cilik-cilik niku kon pada salim karena kula ya kelingan, oh iya, sapa wonge salaman karo bocah cilik-cilik, tresna karo bocah cilik-cilik, ketularan dadi bocah cilik dalam hal apa? Dalam hal ora duwe do. Karepe kula ben dosane kula ambrol kabeh barokah tresna nresnani bocah cilik-cilik. Allahumma niku nggih Bu nggih, dadi niki fair-fairan mawon. Dadi kula ya rogol dosane, dadi bocah cilik ya ketularan insyaallah ngilmune. Amin Allahumma. Ibune wis pasrah karo bocah-bocah pe aja ibune sing maju. Ya, ibune selalu siap-siap kaya kiye, mengko ora disalamin darani sombong. Nggih. Lah siap kaya ki nyung rada salmi nang masulin sombong temen mbok kaya niku udu perkara mboten gelem nyalami wis duwe wudu mengko nek kula wudune batal malaikat leren lendo ngakna ngaten nggih ngapunten nggih mutawariun anil haram wong sing nomor 7 mau wong sing pada temenanan ngreksa jaga karo barang haram amin Allahumma sing nomor 7 pinten pira-pira mau pitu berarti nomor 7 mukminun yudawimu ala tahara. Ngeten nggih wong sing jaga sesucine baik itu perkara wudu atau yang lain. Mun sarang-sarang tinggi selingi sholawatan rin kersane adem ayem tentrem sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ummi ndek temen Mas. Ya, waduh, ya origene lagi demam, ditambah lagi kae penurun panas ya. Bocah cilik-cilik jejer marek sandangane resik tuminta becik. But
دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد وعلى آله والأصحاب من قد وهدى وعلى آله صلي وسلم دائما على أحمد صلي دائما على أحمد وعلى آله والأصحاب من قد وهدى وعلى آله والأصحاب قد وهدى يا رسول الله سلام سلام عليك يا رفيع شأني ودرجي عتبة سيدي رد العالمين يا مهيل الجود والكرم يا رسول الله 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 والدرج عتبتي رد الله الله يا مهيل الجود Pangeran soleh bagus atine karono mapan saring ilmune laku toreka lan marifate uga hakikat mancing rasane uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dinate rasaking pengiran ya Rasulullah Allah Allah niwat daraji atbatayaki Rabbal alamin ya muhayl al-wujud wal karamin Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor pira mau?
Gari 8. Tulis. Sing nomor 8, wong sing dadi mungsuhe setan taibun sabitun. Sapa gue maksudin? Wong sing dina-dina nang sumilir kerasan dosa, mulane dengan kerasa ke dosane ninggal enggal jaluk ngapura, dalam tanda kurung nglanggengaken le maca istighfar. Mulane ibu bar salat 5 waktu aja ninggalaken wiridan. Leres? Aja ninggalaken wiridan bar sing mesti bar salat langsung maca istighfar. Ana sing ping 3, ana sing ping 33, ana sing ping 100, ana sing ping 1000 mangga. Tapi kula matur maca istighfar ya jakelalen sayyidul istighfar. Napa? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dunuba illa anta. Sing nomor 9 hamilul Quran. Soalnya lagi ditulis soalnya bulan ini kudu alon-alon. Nggih. Hamilul Quran yudawimu. Hamilul Quran yudawimu qiraatahu. Wong sing apal Quran ra orane seneng karo Quran ngelanggengaken jaga bacaane. Bu, ke sumilir musolane wis apik, masjid wis apik, nggih. Tapi monggo jajal dieling-eling. Kira-kira nek ngarepi maghrib kan biasanya nang masjid, terutama masjid musola mungkin amleng. Masjid kue ana wong maca tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Leres. Ya Imam al-Mujahidin, ya Rasulullah. Kula tak takon nggih. Kowe nembe selawat, niku selawat. Bar niku ana sing maning sing deres. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduhi wal laili idza sajja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Kula tak takut niki bacaan imalah. Contohnya bismillahimajre. Misal atau sing lempeng wis wadduha wal laili idza sajja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ngarepi maghrib ibune penasaran jane anake sapa ke maca Quran apik temen ditiliki jebule politron. Nggih napa nggih? Orang mung terima Quran siki apa-apa diwakilaken kaset nganti takbiran benyetel YouTube. Laras Allahu Akbar dung tok dung didelaken teng speaker kae nang mic YouTube disetel jam 10 wengi pada pating klekar keluargen mie ayam sing pada takbiran pating klekar mic dipanjer disetelna yut tekan takbiran siki karepe diwakil laken niku mulane hamilul Quran yudawimu qiraatahu wong sing apal Quran atawa wong sing seneng Quran tapi nglanggengaken deres le maca Quran leres alon-alon niku dadi monggo ora ketang mang-mang ayat bar salat dirutinaken maca Quran syukur sing nomor 10 leres
Nah, ini kan akeh dadi sok ilang. Sing nomor 10 qaimul laili. Sampun, pokoke lah, jan kaya nang SD Pak. Didikte qaimul laili wan nasu niyam. Wong masyarakat sumilir sing pada tangi tengah wengi. Qaimul laili, bangun di malam hari, perlu nih qaimul laili salat malam. Wan nasu niyam, lan nalikane wong liya pada tidur. Mulane anggar ibu-ibu krungu salat apa adzan subuh, apike jane as-salatu khairum minan naum. As-salatune dawa, naume apike sing pendek. Kuwi apike kaya niku. Luwi apik maning nek adzan subuh ora usah apik-apik. Suarane sing rada kasar tur sing seru. Soalnya nek suarane apik mbok ndarane musik pengantar tidur. As-salatu khairum minan naum. Lah suarane sapa apik temen kae lah. Niku. Beda cerita angger maghrib karo ngisa sing apik ora masalah. Ben ngapa? Semangat. Angger subuh aja pati apik-apik. Sing ora apik tapi sing seru. Dadi contone as-salatu khairum minan naum. Dadi sing ngrungokne ora pati betah. Baru kue tangi, iya Pak Kiai nyong tak tangi ya. Nah, jadi mangkat sholat berjamaah. Soalnya ini KPKP darani musik pengantar tidur, malah sang saya lali. Nah, sing nomor pira mau Bu? 10. Sing nomor 11. Wong sing dadi mungsuhe setan gue sapa? Mukminun rahimun. Wong sing iman kula jenengan iki rahimun sing gede welas asih. Dilara-lara layang ngono lah. Dielek-elek, las bodoh-bodoh walah. Dielek-elek, dipitnah, wis bodoh-bodoh Gusti Allah ngono lah. Nah niki. Wong nek dielek-elek kok meneng, jenengan kudune kuwatir. Ki ana apa dene nek tekelek-elek kok wonge meneng. Ya ada apa ini kan kayak ini, hati-hati. Sing nomor 12. Mukminun nasihun. Wong iman sing seneng anggone ngelingaken kanca batir temuju barang apik. Ibu maring anak-anak dek salat jam pira kiye. Mulane ibu-ibu nek ndeleng film Sidul anak sekolahan kue seringe, walaupun niku film lah, tapi kan kita ambil pelajaran nih. Apa sih kadang langka nang film-film liane? Ngejak sholat. Tun, sholat dulu. Ya. Mari ngatun. Leres. Mari mandra. Dra, sholat gih. Ya, misalnya. Sholat. Niku film sing, walaupun film lah, tapi kan ambil pelajarannya apa? Oh iya. Film sing langka nang liane. Apa salah satunya adalah perintah sholat urung. Nah, ntar dulu lagi cinta-cintaan karo munaroh misalnya. Nah, ini kan kayak niku. Sholat. Ibu maring bocah ngati-hati nek ibu-ibu wis wegah ngelingaken sholat malah jan arep dadi apa. Mulane ibu aja bosen-bosen ngelingaken maring anak sholat ngaji. Nah, men ngapa? Termasuk di dalam golongan mukminun nasihun. Wong mukmin iman sing ngelingaken kebagusan wong tua maring anak. Ngaten nggih. Tapi nek nang kemangkon wis amleng wong tuane ora gelem ngandane sing apik. Wong tuane wegah ngandane salat maring anak-anak. Nati yati. Mulane kula sih bersyukur nek ana wong tua ora pinter ngaji elah, tapi maring anak-anak temenanan. Dek ngaji wis sore, dek salat maghriban ke VCD-ne dipateni adzan mangana maring musala kan kaya niku nggih. Heeh.
Adzan dipitet YouTube, mangkat ngaji, mangkat salat niku termasuk insyaallah di dalam kategori mukminun nasihun, wong sing awe nasihat kebagusan. Nomor pira Bu? Rolas. Sing nomor 13 mukminun yanfa'un nas. Apa kue? Ya kue wong mukmin sing memberikan manfaat maring kanca batire, dulur tangga tepa rone. Aweh seneng ora kudu banda, omong sa omong, tanggane mriyang tilik gawe bombong. Tapi tolong jaluk tolong nang sumilir nek tilik wong mriyang aja banget le jujur. Aja kejujuran. Yuk Rika kenang apa yuk? Anu yuk janala wingi nyung tibar menyat ora bisa puyang muter-muter jagate mangan ora doyan karepe mutah bae nang apa ya yuk? I wingi tanggaku terus mati bar gue. Aja jujur, didem-dem. Yuk sing sehat waras penting obatnya diontal dipijetian apa ya. Ngiki tilik wong mriyang niku disenengi karo Kanjeng, disengit karo setan. Sing nomor 13 mukminun yanfa'un nas. Ya kuwe wong mukmin sing apa Bu? Aweh manfaat, ana manfaat. Le urip ana manfaat. Ewan dene jenengan ora bisa wae manfaat, minimal aja gawe sengsarane wong liya. Kalau Anda belum bisa memuji, yuk jangan mencaci. Kalau jenengan ora bisa ngrewangi, yo minimal aja ngeli. Kan kaya niku nggih. Meneng tapi meneng sing ana manfaate luwih apik daripada obah ngel-ngeli. Sing nomor 14, mukminun kasirus sedekah. Wong mukmin sugih tapi le berjuang dengan sugih karo bandane. Sedekah nyantuni yatim monggo, maksudnya kula matur sing nganti 14 kiye maksudnya apa? Ben jenengan monggo gede atine nyong ora bisa tangi wengi salat tahajud ora kuat tapi nyong rada sugih nyong awe sedekah lah nyong ki udu tukang sedekah nyong ki ora duwe apa-apa tapi nyong duwe omong sing gawe wong dadi adem ayem lah yanfa'unas. Maksudnya kayak niku. Jadi di 14 pintu ini monggo jenengan arep buka sing ngendi. Syukur-syukur kabeh. Syukur. Minimal ya milih sing pundi. Ben ngapa? Ben dadi mungsuhe. Sing terakhir niki. Sing terakhir iki ora kudu dadi bupati, ora kudu tengah wengi tangi wong jenengan ora kuat nek melek wengi. Tangi subuh alhamdulillah. Bareng isa wis pada ngantuk wis subuhan apa sing penting kecekel maktubae wong nyatane ora kuat tahajud ora kuat ngantuk kek ngesuke kena kerja kuatir arip sing penting ke 15 mukminun husnul khuluq. Apa gue wong mukmin sing akhlake apik omong sa omong ditata obah sapola nguruge kena apa ora ketikan jari kula jenengan nang YouTube nang TikTok ke kira-kira ngelek-ngelek wong apa ora ngrendahna wong apa ora. Dadi ora kudu nyalon dadi imam, ora kudu nyalon dadi wong pengusaha, ora kudu sing kaya mau nyatane kelas wong beda-beda. Maka sing paling penting niki nomor 15 sing ora kudu dadi bupati, ora kudu dadi pejabat, ora kudu dadi Kanjeng Nabi. Wong nyatane langkah Nabi setelah Kanjeng Nabi. Maka nomor 15 paling utama niki ada kita Dek Robi. Syukur-syukur ya dadi imam sing adil, dadi tajirun sotek, dadi wong ngalim sing khusyuk. Iya, tapi umpamane ora kabeh mau, tapi nomor niki wajib. Kula matur wajib. Kenapa? 14 wis ora ya niki kudu wajib. Mukminun husnul khuluq. Wong sing akhlake apik. Karena Kanjeng Nabi ditanya kali sahabat, "Madinu ya Rasulullah?" Agama kue apa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, "Ad-dinu husnul khuluq." Agama kue akhlak sing apik. Unggah-ungguh, tata krama, sopan, santun. Nggih napa nggih?
Ibu nyawang wong wadon ayu manis cantik kaya ngapa, tapi karo wong tua wani jelas ilang ayune. Wong ganteng-ganteng apol-polan kaya ngapa, tapi karo wong tua gentak dijamin ilang gantenge. Kabeh mau ilang mergane belas orang duwe ungguh tata krama. Nggih, dadi kula matur Dek Robi ora kudu dadi imam lah, ora kudu dadi tajir. Tajir kuwi kan bahasane kan orang itu lah tajir sekali pengusaha. Tajir sotik pengusaha, pedagang sing sugih tapi sing jujur. Umpamane ora kabeh mau, tapi nomor 15 Dek Robi kudu kecekel nggo sanggup benjang tang swarga nyuwargakna wong tua simbah kabeh. Apa gue? Mukminun husnul khuluq. Pun 15. Alhamdulillah. Kula alhamdulillah diparingi apal niki, diparingi apal niki insyaallah. Mulane saora-orane Dek Robi husnul khuluq niku. Ngaten nggih. Dan kita ndonga muga-muga lare-lare sumilir. 14 monggo milih, tapi umpamane ora 14 ora salah sijine, minimal nomor 15 akhlake apik, unggah-ungguhe sae, karo wong tua bekti taat, karo Kanjeng Nabi nderek sunai Kanjeng Nabi, lare sing salesa leha, keluarga sing sakinah mawaddah rahmah. Mulane Fatihah untuk adik kita Robi Ashraf Mukhtarullah bin Bapak Hermanto putune Mbah Salijan Mbah Hadiah. Muga-muga dadi lare sing saleh sing alim, dadi kebanggaan wong tua simbah tekan leluhur menika, dadi kebanggaan wong tua dunya lan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa tuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il wal afat wa taqdilana biya jamil hajat wa tutahhiruna biya min jamil sad wa tarafuna biya 'indaka 'ala darajat wa tubaylighuna bisal ghayat min jamil harati bi hayati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abudana wa tamim taqsirana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wassalam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat sumilir paringe selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lepat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.